niku tau didongengi kalian Mbah kula. Mbah Kyai Dinyati Taruhan. Lan rumiyin niku ana wong lanang jenenge Jamil. Lah terus sampeyan niku rabi leh wong wedo. Sing wedo niku jenenge Waqiah. Kang Jamil oleh Mbah Yu. Bebrayan sak wen-wen niku sepisan urung diparingi turun. Ben pindune Linggurta iki ora ndak-ndak banggan. Nah terus wong loro niki rembugan. Rembugan-rembugan, akhirnya pala sing wedok iki merentul. Mas, nopo? Aku iki bebrayan karo sampean wis seprono sprene kok ngono turunane ya Mas ya apa sing ora ana iki aku apa sing ora ana sampean bibite kuwi. Tak rasa mbok menawa pancen aku sing ora ana bibite. Mula aku saiki matur karo sampean, nek pancen sampean kepingin duwe turun, aku ngrido sampean tak kon kromo meneh. Ku pancen wong wedok apik. Golek nang Gunung Sareng kuwi urung karuan ana wong wedok gelem nawani sing lanang kon tak wingi meneh. Iya Kang ya. Akhire kowe nglulu apa ora? Mboten Mas, esku kula mboten nglulu. Ning kowe jan kulit ta angsal. Wis nek pancen kowe sing akon, kowe sing oleh, aku tak karo kowe kok golekno. Jeng lanang iki muni ngono. Anak sak kula di kengkeng goleke kula niku ndek pandangan. Mas sapa? Niku tanggale niku kasanah. Oh ya wis, akhir tenang. Kasanah iki dikek bojo diwayah karo Waqiah. Delalah pandang ngrabi kasanah iki kok. Terus akhirnya ini kula nyambut gawe niku diparingi sukun. Kebuka dalan rezekine sesugih-sesugih. Terus macam sugih iki ana wong sing ngarani Kang, kowe iki kewajiban kaji, wong tak delok kowe wis kuwasa, bandane ya akeh. Iki lek tata-tata mangkat kaji. Apa iya apa aa? Ya wis nek pancen aku disarani ngono aku tak manut. Wis bojone loro dirembuk kabeh. Ayo malah cocok Mas nek arep ngono ya ayo wis. Wong telu sisa kabeh bareng estu. Wong telu iki jakarke kabeh. Mantap sarang mangkat suwan kiai Jamil ini ya. Mbah suwan kelas silaturahim mengkali pada ingin pendungo mbah lalu pada kisah ngaji terus apa? Kalian istri kulo kalis tuh ya ini belum saya mbah kulo ini yang tiang kudu mbah itu sakit pendungo ini memang nih dungo kulo yang kulo wasem mereka dong ngibadah aja ini kenapa gue nak dungo sapu jagat apa? Nggih apa? Robana Atina iki to, Mbah. Ha iya. Ha iya wis kok kuwi wae. Kok maca Robana Atina, saiki ya Robana Atina wong pancen apale mung kuwi. Nggih, Mbah. Mantep banget iki. Tenan mandan perberangkat mangsane tawaf kudum mlebu nang Mekah, niki lak wis pakaian ihram terus tawaf. Bojone loro ngintil nang mrene. Sing lanang iki le maca dongane seru men ditirok wis ngido. Robana Atina fi dunya hasanah terus wae. Mandang wis pitung hubungan rampung leren sing wedok tuwa iki ngamuk. Nesu. Aku ngerti yo. Lerene mare diwirang-wirangke. Ora perlu aku gelem melu. Sing lanang kaget. Kok diwirang-wirang piye? Apriye to, Mak? Jajal sampean pikir hubungi Ka'bah ping 7 sing diceluk ming kasana. Aku blas ora diceluk. Berarti kan sampean timbang cile mbang jladan ngono. Tarang wong bodho. Ya iki salah to. Ya wis yo saiki tuwane tak balenane kuwi sing tak celuk. Akhire mangkat meneh robana atina fi dunya waqiah. Aku blas. Yo ngene diroba-roba. Bodoh ini orang ngaji aja sekarang dewe tak. Ngono ki arep gayo pabrik kaji wange lah.